Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing salam rahayu kagem panjenengan sedaya. Ingkang kinamatan Bapak Ibu perangkat desa Mubalan Kecamatan Kalidawe Kabupaten Tulungagung, ingkang kinabektan para sesepuh lan tokoh masyarakat serta para warga Sumber Blandong ingkang kula tresnani. Alhamdulillah kula menika pranata acara ngutarake puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking puini sing rahmat kula sedaya saged pinangga wonten ing adicara kirab budaya Mataram ingkang mapan wonten ing dusun Sumber Blandong kanthi wilujeng tanpa alangan satunggal punapa. Mugi-mugi kanthi wontenipun kirab budaya punika saged dados sarana nguri-nguri kebudayaan leluhur. Nyakake persaudaraan saha nglestariake warisan budaya Mataram. Sepados boten ical dipun mangan jaman. Adicara ing dinten menika manut nurutake kados minaten. Setunggal pembukaan, kalih nyetelake lagu Indonesia Raya, 3 sambutan saking ketua panitia, sekawan sambutan saking perangkat desa, gangsal donga, 6 arahan lan persiapan kirab, 7 pelepasan kirab, 8 proses kirab budaya, 9 penggelaran seni, 11 donga penutup lan berkah gegunungan, 11 penutup, 12 foto bareng lan ramah tamah. Sedaya runtutan adicara sampun kita lampi, kula minangake penatacara nyuwun pangapunten menawi wonten klentah-klentuhnipun ugi lapaning adicara. Mugi kirab budaya menika saged dados wiwitan ingkang sae kagem lestariken budaya Mataram wonten ing Sumber Blandong.